bersama Suryo Laras Mas Rohim. Yo yo yo. Ya Pak video syuting. Suryo Laras Maheswara Audio. Umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe milih wong liya nanging hatiku wis kadung tresna kowe milih tresna liya ya Pak video syuting yo. Ya eling janji tresnamu ora ana liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku duh Gusti kuatno hatimu hey yo yo Asik-asik ayo Mas Betun nyawer. Yo Mas Betun nyawer. Ayo lo Pak Betun nyawer Pak Betun. Yo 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 yo. Asik-asik. Yo kamera. Yo yo. Lah engko kok jaluk nek lah oke. Ya kok tengok mana tak jaluk nek. Yo Mas Betun nyawer cok. Umpama aku ra duwe dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala umpama aku ra duwe rasa aku lila Yo, kowe kamera karo menuju Mbak Yuli. wong liya nanging hatiku wis kadung tresna kowe milih tresna liya yo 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 apa ora eling nalika semana susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbak ya kowe eling janji tresnamu ra ono liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku duh Gusti kuatno hatimu duh Gusti kuatno hatimu
ireng manis. Janji terakhir Cong Mas Sun. Monggo Pak Sun. Nggih, sembah nuwun Mas Eko, sesarengan Suryo Laras. Ya Pak Multimedia. Awet kalau wae dereng jumeneng tak teh. Kula nyelak Pak Yateni. Kalih Mbak Wilis. Bebasane gelang alitmu ngging driji. Sliramu opo pancen wis lali prasetyane nalika semono ora gawe gelo ora gawe kuciwa pepindane kondo kembang arum dalu wangine tresnaku marang sliramu apa to salahku apa to dosaku jebule mentolo ninggal aku
janjimu yang terakhir bakal tulus tresno ora bakal kebimbang wong liya janjimu yang terakhir jebul amung nglamis rasa atiku kaya diiris oh rembulan aku tulungono padangono petenge kelangan tresno tresno tulus suci kok yo diblenjani nelongso kebangetan urip iki sebangun Matur Mas Eko. suwun Mas Sun ya kok janji terakhir